Rumah atapnya tinggi, terbuat dari bambu. Cuma adikku pilih, dan yang selalu ku rindu. Iki lho Pak, kopine. kopi. Iya. Aku ki bukekno kopi. Iya, Pak. Sore-sore aku lagi nyantai ngene iki malah bukekno kopi. Iya. Ora iso. Aku ora iso nampa. Gekek kowe iki ora bojoku. Terus Nek bojoku tenan, aku nak sore-sore lagi nyantai ngene iki, lagi menikmati suasana. Kowe iki diomel-omeli. Ora kok malah digekno kopi ngene iki. Gekek kowe makhluk gaib sing nempeli bojoku. makhluk gaib piye to ki? Loh. Rasane barang kok pas. Manisnya yo pas. Pahite yo pas. Ki nak bojoku sing gawe, kuwi agak kemanisan, kadang-kadang yo kepahitan. Kadang ki tau asin barang kok kleru dikai uyah. Wes, aku semakin yakin nak kowe iku ora bojoku. Piye to ki? Gak jelas sih. Masamu aku gak ngerti. Kowe ngerayu ngekno kopi ngono ku to? Paling ada maunya. Paket. Paket gue sapa, Mas? Dinggo yu cemplon. Piye ya? Aku durung di duit iki, Mas. Nak tak utang sik ngono, entuk ora? Ya ora iso to yu. Mbok kira aku tukang kredit. Lah piye? Aku kudu duit iki, Mas. Lah piye? Kok tak cancel? Aja, Mas. Ya wes ngene wae. Engko nak aku wis dikeki duit bojoku, engko sampean tak WA. Engko sampean rene neh. Yes, ora apa-apa yu. Repot nong tok. Apa kamu? Paket ya, Pak. Kayak duitnya, Pak, gue bayar paket. Orang duwe. Wong kok paket wae. Esuk paket, awan paket, sore paket, sesuk cek paket meneh. Kowe iki mau bayar paketku? Moh, Rasudi. Mau bayari tenan? Moh, Oh. Jangan-jangan kowe iki makhluk gaib sing nempel ning bojoku. makhluk gaib. Piye to ki? Soale sifatmu ki beda ambekan sifate bojoku. Nek kowe bojoku tenan, mesti paketku ki dibayari kabeh. Malahan kurirnya iki lho dikei tip. Aku kok makin yakin nek kowe ki ora bojoku. Bu, aku ki bojomu. Mosok ora kenal karo bojomu dhewe? Kowe ki jelas makhluk gaib sing nempeli bojoku. Mas, Apa yu? kowe ndek kenalan dukun sakti apa ora, Mas? Tak kon nambani bojoku. Tak kon ngusir makhluk gaib sing nempeli bojoku. Gak duwe aku yu kenalan dukun. Langsung go ning RSJ wae, suwen. Ya wis, Mas, tolong jagakno bojoku. Aku apa ning Pak RT. Lapo yu ning ngene Pak RT? Apa njaluk tolong Pak RT, tak kon ngeterno bojoku nak RSJ. Sek. Rene sek. Paketmu piro? 200.000. Ya Mas, duitnya. 200.000. Ya iki tipmu. Pun ya, Pak. Ya. Ya. Nah iki lho bojoku asli tenan. Manung